Kita lanjut jalan-jalan guys, naik ke puncak gunung. Baruan kita naik-naik ya. Oke, gerogalan. Iki munggah nang kebon kene nih sing awake golek kayu. Iya. Biyen awake golek kayu yo. Iya. Apane mulai golek kayu Iya. jowo nang bendungan kae. Dan Kok nganu lho nih. Asline kae lumpur lho nih. lah ya. Ono awake po anggar jowo kuwi. Seribu kita Untuk di Stenens Pos. tak pikir ngikuti Eli. Kok ngaten pun kok men kok bisa ngikuti. Ini rame yo. Kan tahun baru kan sing wong-wong ndek kono kan medun kabeh. Kalau ke apa Cino kalau Wong Cina mah. heeh, rene dolan mah. Tapi kok njaluk jupuke trek iki ya, guys. Iya. Hah? Sampahmu ngono ku dibuang. Cah. Kok diseneni wong kok. Wis mari kuwi nek kae. Kayak watu-watu tok guys. Warnane keren Mbak nih. Hah? Sedeng sampean lah lek iki sedeng. Wong sak ukuran beda. Sedeng kok, sing aku njoko nggo anakmu sedeng kabeh kok. Oh, wah. Lanane iki ndak. Lah iya Mbak Nia iki mah kok orang rungokno salam nggawa ta ora wonge. Mbah. Tapi oke wong yang ngrungokno saran kok seneni wong. Ora, tempat koyo ngene seneni wong. Malah seneng wong. Kadang kan wong kan pengen tenang. Lah wong kene kan nggak seneng bising lho, Bek. Lah dolan mulane napa dolan nang hutan soalnya nggak seneng bising. Hah? Kita tahun baru nang strawberry Ngoyo kene. Ngoyo ora tahun baru nggih. Tahun baru. Lah Cina. Ah, strawberry entek paling. Yo ora lho. Aronane ta? Yo mpo awake rono ta ora nang kena petakon. Ayo. Pokok aja hari raya pertama. Lho aku ya ora iso ya pertama. Iya raya pertama. Oke, ora iso raya pertama mesti ora iso. Aduh, kesel, Bek. Kesel. Yo leren to nek siang. Lah ya kok ora nek mutik jelas ya. Ora napa? Iku lho. Wake. Merateli. Kok piye? Ngomong mandek-mandek ya ora harus dalane sampai teko ndi kok tekone jam pira ora harus. Tak apa sampai sore yo bilang. Engkau Mbak Sri karo Mbak Erlis ngelek full foto tok. Foto kita tok. Ra teko Mbak Rina. Teko Mbak. Sawa jenenge? Teko Mbak Nia. Wow, kesana no, sono kita. Ke sono. 他是泡在脚腕，我知道。 Iki kok kaya apa ya? Ah, ngono kae. Golep. Iya. Halane Mbak Ni. Hah? Hah. Kita trek rono. Waduh. Ya kita ke puncak. Ternyata ke
puncak. Sao sih lại sing dikit lagi aku. Aduh. Ngono mandek-mandek ya tambah atuh. Soalnya kan awake kan gak ngerti sampai melakukan sampai jam piro. Lah mandek-mandek. Lah jam piro. Iki jenenge naik-naik tenanan. Biasanya kan gak naik. Mempeng-mempeng lurus. Mengkaran nek wong lewat. Alon-alon. Langsung. Aku mlaku sak keselok. Er syns det en apparat. Aku itu enggak. Rem aja. Aku ngerem. Nah, teko para layang guys, cedek. Win, bandi masih win. Alon-alon apa? Iki mendaki tenanan iki. Warnanya ungu enggak? Lah, kira jebul siu saiwan iki kok. Eko, wis ketok kuwi. Lah wis mlakone iki wis moro ning siu saiwan iki, Win. Lipe nganu, rugi pasang, Brot. Kita sampai sini. Rono. Ono seruanan, Brot. Ini masa Gunung Merapi, Brot. Jane cuman begitu. Teman kita nih Bang Komplit, Mbak Win. Kabupaten Bokong. Hei, awake iki iso jebul siu saiwan iki kok rono. Lah iya. Lah iku lek sing anu ta. Cuman dijebul siu saiwan kan numpak yat lenglok mah apa enak. Enak. Wis seru numpake. Ya. Iya. Aku dulu. Tapi waduh lek kok kan aku enek enek apa videone rutene neh. Sing teko siu saiwan munggah dhuwur. Wis enek nah. Pemandangannya. Alif. Kesal. Oke. Soalnya gak ngerti pirang jam iki. Enggak mandek engko kapan tekone? Judule. Hah? Tengah bagian momen. Ini mana ya foto ini? Ya, lungguh kene sik. Foto sih Mari foto lungguh. Foto kan. Kita tam.
Di ko tayo tamaw ay kay. Ay, nang tengah kan enak. Oh, ito lah. Ini kan daerah dia.